Sawijing dina Topan nyerang desa sing tentrem lan aman. Akeh warga desa sing tewas, kalebu bapak lan ibune Klenthing Kuning sing seda amarga ketiban wit klapa sing tiba. Pungkasane Klenthing Kuning kepeksa urip karo bulike sing jenenge Mbok Rondo Ndadapan. Dheweke duwe anak sing jenenge Klenthing Abang, Klenthing Putih, lan Klenthing Biru. Mbok Rondo lan para Klenthing liyane asring misuh marang Klenthing Kuning lan nganggep dheweke minangka budak. Iya, hawane panas nih. Klenthing Kuning gawane es cepet. Iya, Mbak. Jero wae. Iki, Mbak, ese. Suwe banget iki lagi ngopo ta turu apa piye? Ora, Mbak, aku lagi nek pawon. Jare Mbak pengen es teh. Iki tak gawekne. Halah, alasan. Anakku sama ayu-ayu pada nyandi ya. Kayaknya geng ketok. Mbak, aku duwe berita apik banget. Iya, dia kudu ndang mangkat. Aku jalan duwe akeh, Mbak, gawe budal ado. Aku iya, Mbak. Aku iya. Ngomong ke siji-siji. Mbake mumet. Ndoro Raja. Duh, di sana sepiram, balik wae yo. Sampeyan kuwi sapa? Ya jangan jadi simbok to. Aduh, simbok iki ngono prajurit utusane kerajaan kanggo golekne garwa pangeran ande-ande lumut. Ya apa ora? Ya bener. Sampeyan ora ngerti. Lah yo, padahal undangane durung diwehi. Ya iki wis do ngerti kabeh, terus kepiye maneh? Nggih pun iki undangane. Aku percaya kalian iki iso nyolong atine pangeran. Ora ada para pangeran Prabu karo aku wae. Pilih sampean iso wae. Klenthing Kuning banjur nangis lan tumuju ing kali. Dheweke asring dikancani karo kancane sing paling apik, kang aran Putri Angsa. Klenthing Kuning langsung cerita karo kancane babakan kahanane. Ana apa Klenthing Kuning? Ngopo kowe sedih? Aku ora diizini menyang kerajaan Putri Angsa. Senajan aku pengen banget teko, nanging karo Simbok dikongkon resik-resik omah. Temenan. Wah, Mbak Rondo kuwi pancen kebacut. Kapan acarane kuwi? Dina sesuk Putri Angsa. Oke, aku bakal ngewangi sampeyan ngresiki omah. Dene sesuk sampeyan iso melu ning kerajaan. Wah, leres. Sampeyan kanca sing paling apik. Matur suwun Putri Angsa sing ayu dhewe. Sami-sami Klenthing Kuning. Dina sebanjure nalika kabeh wong lunga menyang pesta kerajaan Pangeran Andi-andi Lumut, Putri Angsa teka ing omah Klenthing Kuning kanggo mbantu lan ngresiki lan nglampungake gawean omah. Amarga Putri Angsa makhluk sing kuat kabeh gawean dirampungake kanthi cepet lan ajaib. Klenthing Kuning. Aku nang kene Putri Angsa, lompet-lompet. Aku wis kandha Klenthing Kuning, yen aku bakal nulungi sampean nindakake tugas omah supaya sampean isa menyang pesta kerajaan Andi-andi Lumut. Bim salah bim. Wah, kabeh resik lan rapi Putri Angsa. Banjur aku nang budal nang pesta kerajaan saiki. Enteni sedelok. Aku bakal nulungi sampean ramuan. Ramuan iki isa nggadhahi wiwit kangkang semaput. Tapi syaratnya sampean kudu ngowahi iku sakwise diseberangi wiwit kangkang. Ngerti? Sakwise lelungan dawa, akhire para Klenthing teka kali sing jembar. Dheweke bingung nalika kepingin nyebrang. Nganti pungkasane dheweke kaget karo makhluk sing aneh.
Wong ayu-ayu, kowe padha ape nendi? Heh, kowe sapa? Aku Yuyu Kangkang. Aku sing jaga kali kene. Tugasku nyebrang ning wong sing arep nyebrang kali kene. Wah, ketepaan adewe arep nyebrang Yuyu Kangkang. Iya, awak dhewe arep nang acarane Pangeran Ande-ande Lumut ing seberang kali. Yo, aku gelem nyebrang nih, tapi aku njaluk imbalan. Apa kuwi Yuyu Kangkang? Sampean kabeh kudu gelem dadi pengikutku. Lek padha ra gelem nyebrang dhewe. Yen dadi pengikutmu, apa sing kudu dilakoni? Godhong iki gonen nganti tekan kerajaan. Jadi kue penak banget. Ayo ndak, adewe nyebrang. Iya, Mbak. Senenge aku pengikute akeh. Loh, sapa kuwi? Banek bocah gawe klambi kuning sing ayu kuwi. Yuyu Kangkang. Oh iya, aku ape nyebrang kali. Oh, ra apa-apa, aku bakal nyebrangne sampean, tapi aku duwe siji syarat sing kudu sampean tepati. Kepiye syarate? Syarate sampean kudu gelem dadi pengikutku. Iya, tapi sebrangno aku sak Yuyu Kangkang. Yo, gocelono aku. Ki adus teko. Tak wae godhong iki tulung gonen nganti tekan kerajaan. Sek, sadurunge sampean ngowahi godhong kuwi, aku ape ngowahi sampean ramuan ajaib. Aman apa kuwi Putri Ayu? Iki ramuan iso marai pengikutmu tambah akeh. Sing tenan. Iya. Kelenting abang, kelenting biru, kelenting putih lan mbok rondo. Pungkasane tekan istana Pangeran Ande-ande Lumut. Dheweke langsung mlebu istana kanggo nemoni ratu lan raja. Nyuwun pangapunten raja lan ratu. Sugeng rawuh ing istana. Monggo ingkang pinarak. Wonten pundi Pangeran Ande-ande Lumut? Apa ora kepengin metuki awake dhewe? Aku ning kene. Wah, Pangeran Ande-ande Lumut, aku kelenting biru. Pilihan aku dadi garwamu. Aku terkenal ayu lan pinter nari. Yo, sampean pancen ayu, nanging aku gak seneng karo sampean kelenting biru. Bah. Kepiye aku? Aku kelenteng abang. Aku kelenteng paling ayu lan pinter nembang. Yo, aku wis ngerti, nanging aku gak seneng karo sampean kelenting abang. Kepiye aku? Aku kelenteng putih. Aku pinter lan iso nglukis. Senajan sampean ayu, nanging sampean kudu kepenginku kelenting putih. Nuwun sewu, aku apa bisa ketemu Pangeran Ande-ande Lumut? Loh, kuning nyapa kowe ning kene? Nang omah kono lah akeh gawean. Halah, kabeh kacau gara-gara kowe. Mulai, kowe gak pantes ndek kene. Sik enteni. Jenengmu sapa? Aku kelenteng kuning. Bapak, Ibu, niki kelenting kuning sing apik banget. Dheweke ayu lan sing paling penting mboten nggawa godhong. Yo bener, kabeh kunting padha nggawa godhong nek kene. Apa artine yen nggawa godhong? Yen nggawa godhong tegese benake dadi pengikute Yuyu Kangkang. Amarga kelenting kuning sing gak nggawa godhong dhewe, aku milih kelenting kuning. Dheweke sing paling apik dhewe. Aku milih sampean kuning. Sese enteni dilut apa sing salah karo peraturan nggawa godhong? Iki cuma gawe patandha yen awake dhewe iku dadi pengikute Yuyu Kangkang. Foto kanan. Nggih Baginda, iki dudu masalah sing gedhe. Iki panggah dadi masalah. Yen dadi pengikute Yuyu Kangkang, iku berarti gelem dadi garwane Yuyu Kangkang. Ayo, siapa sing gelem dadi garwa aku yo? Hah? Yuyu Kangkang? Emang! Ing pungkasane cerita Klenting Kuning
banjur nikah karo Pangeran Andi-Andi Lumut. Mbok Rondo lan para klenting liyane dadi garwane Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang banjur dadi menungso utuh amarga kutukane wis ilang. Klenting kuning iso bebas lan urip bahagia di istana bareng Pangeran Andi-Andi Lumut. Putraku si ande-ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ninggih kang ayu rupane klenteng ijo. Sese.